Entong kalau es, entong kalau es, ngek. Rasanya gak legi. Iya rasanya. Tawar. Iya. Legi ini bawiro. Tadi ini gak temu anak sate. Eh? Ini kan serat karo anu apa podo ya? Serat karo? Serat karo karo sate itu apa podo? Aku serat karo? Serat masa? Aku bini pondok itu belum keong akeh mbah. Serat apa? Belum keong kok. Nek menawa kok. Dipangan wong akeh kok. Kayak ditekor saya itu. Apa sing gone? Papangan. Kayaknya udah ini aku belum keong dan dicukui sak wong iso oleh 5. Es cincau. Pokoknya udan ngono ku walah. Rejo arek arek. Heeh. Terus kan kanan. Heeh. Ya nyapa sing duwe iku nganu wong gendeng nek njupuk ngenteni wong gendenge mlebu omah wong gendeng tinggal dhewe wong gendenge gak ana wete ditegor. Apa naik ya? Dahong kandang, jadi orang kandangnya tak ono. Pemain darah kok kandang ulu ku ya?
ora apik, bolong-bolong. Yo ding kuri wong siji tok. Bu anake mbok sapa ngeteno panganan paling. Intine rejo. Wete sak mono gedene adem. Hah? Akeh bocah lewat. Dadolanan. Oke. Wong gendenge ku galak. Yo kadang ono wong dolanan ning kono. Intine rejo. Musim pelem. Syarat-syarat. Kaya udan angin do ceblok. Belum keong. Rian ya menus mulai. Aku nek eling ngono ku belum keong. Biyen sapa senegor iku batinku. Wete rindang. Adem. Aku bayang no malah masa-masa nek diulang maneh. Wis berat. Iki kono nang kowe wek sapa? Betul. Baru ini baru ada. Biar nih gini rejo. Nongko nek pelem dinggoyoyoan putune sing cilik kalah dipenehi yo pelem nang ngarep nek nongko blenger-blenger biyen nek pojokan asem iku lho Pak iya koyo ora iki ah enak menawa lali. Thank you.